ngerjani dalange yuk. Yuk. Yuk, ya. Sono. Mana maju. Maju ngendi? Sekono ora udah tutut ning kene wae. Mana maju. Ora wani, Gong. Rasa maksa-maksa. Sekono. Ngopo to enak? Wis ngopo dadak isin-isin bareng ya? Mana maju. Isin, Gong. Maju. Tak kamu ngomong ning ngarepe kamera iki ora angel po. Ora grogi po. Lah maju. Gentenan aku sing dalan. Pokoke iso. Lah. Karang kadempel ki sapa sing latih dalang? Maju. Ora wani, Gong. Maju. Maju ndang. Wis, ngopo? Ngomong kok berudah tutut. Wis ki ngomong. Ngomong apa ora iso. Tutut ning buri wae. Wis kita ngomong. Ora iso. Isin. Dang. Ning buri iki guru waton nyawang nglakoke wayang. Kane ora angel apa berakting ning ngarepe kamera iki. Angel tenan wis rasa nduwer. Lah, malah nduwer-nduwerke. Angel tenan kok. Angel kok ya. Mat ndase. Lah mau mbok rasa digawa, tinggal ngomah. Sirah ora usah digowo. Apa diganti das dulu. Aneh-aneh wae. Angel tenan yo. Isin kaya udah wae, isin. Isin barang yo. Mumet ndase angel. Aneh dadi wong ki aja gur nglakoke wayang tok, sekali-kali dadi wayang ning kono ngarepmu piye rasamu? Redeg. Redeg. Mumet angel. Angel ya rasa digarap. Ya cah. Kaya cateka wae garap soal. Lah. Lah kok nyanyi balonku ada 5 apa piye? Ya ora. Wis lah ampun sesuk neh wae. Sesuk neh wae. Gentenan aku wis artis aku wae. Aku ora jegos ngono.